penerus ibu. Penerus ibu. Juragan apa tadi? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadian kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikai kok mah ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit gedhe wah kijinge kok nada. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ora nang. Ora tuku gratis Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Masa belas gak Tapi itu ngrasake. harus dibeli Mas, karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak De. Nah. Aku tak golek grup liya wae. Ora jagane. Sewayah-wayah nek katoke suwek iki lho. Wong dikemuli anget kok mboten burung. Dikemuli anget jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih. Wingi bar Bathi lho kan. Bathi kula. Ketoke cilaka ning Bathi. Nggih, napa meneh pas corona nih kok sedina wong 5, 6. Berarti mengharapkan virus nih. Ya aja lek iso. Wingi kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya wabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya Kaya sing piye ndek ben ora. Kok sing ndek ben lho, Dik. Dik. Pilih sepatu apa kendang? Bolone no. Iya, Mboten. iya. Luput pisan Ayam sempat. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang edan Iya. yen nangel Tanganmu anyep. Nggih anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. aja matiku keri angel Ya wis, ka ya wis. Iya. angel ka langku Ya ampun dadak ambekan dengar. ambekane gak tutup dong tan kena tinumbat ini bakul bakso tuku berah Cegat. wis sampean ki enek anake bawa barang wakile Bayu sing gedheke aku kokean nek notoki kono anu iki Ayo. tan kena tinumbat arto Duni kan. Halo. Ono siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sing gender. Wah, Mas Aris ini. Riz, kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili. Modelmu ngerti wong wedok koplono. Sopo kuwi? Nggih. Kok saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho wis kepoyo. Wis sikile kudu cepot. Riz, ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Ayo, lu tangan semora. Ayo, Iya. Nah, mumpung ana niken ayo. Ayo. pokoknya Ayo Rene, Pak Harto. yang foto wasik. Lu ratus sedina lu. Alah, bendino ya radun. Ora ngerti sabun bocah iki. Nah, foto nang sik nah. Foto. Foto le, foto no Mas Yan. Yang foto Mas ya. Dian, Mas Dian. Awah, salaman barang ini. Iya. Ya, rupane kaya sunduk mentol. Ayo, foto sik. Awah. Foto sik, aja ganggu. Mosok nikah foto karo bakul teh. Iya, iya.